ingkang pikantuk nomor kali menika meja nomor kali tak moji ana karang kates bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning kakenangan saben liwat pinuju ing Brang Wetan Allah tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alus alus rek manis koran lawas pinong wadati kasure Dr. Netra nglaras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok ya eling karang kates aku iki wis ora rewes karang kates ninggal tresno aku iki nate sumpah pratya ilang muspra saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyulayan janji swara ati mong tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati karang kates bendungan wewengkon Malang kinclong banyu ning kakenangan saben liwat pinuju ing Brang Wetan loh tumetes atiku tratapan lenggah ceger sun alus alus rek manis koran lawas pinong kodyati kasure catur netra laras tembang asmara sumilire angin gugah rasa mbok ya eling karang kates aku iki wis orang rewes karang kates ninggal tresno aku iki nate sumpah pratya ilang muspra saiki ana ing endi tanpa pamit tega nyolayan janji swara ati mong tansah angenteni karang kates ninggal tresno kang sejati